Kita ngasih sayang-sayang bersama Nyenu. Mana ini teman saya ini Mbak Dwi Rianti. Yuk merapat Mbak Dwi yuk. Awan bangsa kelingan yen wengi roko ngimpi sliramu rindu ati oh, oh. Lintang-lintang lan rembulan rungana suarane ngati aku sing sayang sayang sing tak sayang kangen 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 ning atiku terima kasih Mbak. Luar biasa. Gimana iya, Mas Rufi? Gimana kabarnya Mbak? Alhamdulillah saya. Pribadi kok aku digeret-geret rene. Ayo wis ngene iki. Mbak Atan pripun saya?